kula niku pengenane kena pandemi 2 tahun gak ono undangan balas Gus. Duh maren iki lek diterus-terusno. Padahal santri sing melu aku 1.500-an gratisan mangan kabeh. Iki lek pandemi terus yo opo iki aku. Aku wis duwe rencana iki sampai pandemine gak entek-entek kate ndukun aku. Oh rambut wis mulai tak dawakno Gus. Donga-donga wis tak ungkali maneh wisan. Wes pokoknya pandemi gak mari-mari dukun aku. Soalnya nang Indonesia iki dukun prospeknya cerah. Lho iya wong Indonesia iki prinsipe kalah duit menang wirid. Kalah pangkat menang tirakat. Kalah donya menang donga. Lha Indonesia lah ngono tinggal prinsipe. Kalah donya menang donga. Kalah umuk menang suwuk. Kalah duit menang wirid. Kalah pangkat menang tirakat, kalah rupa menang dupa, kalah rupa-rupa bongko. Ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Nih, santrine Kanjeng Nabi niku teko ado-ado. Ana santri teko Romawi, Banyuwangi. Gorong ana waktu iku Banyuwangi. Gorong sian. Romawi kok Banyuwangi. Saiki dadi negara Jerman, namanya Suhaib Ar-Rumi. Teko Jerman yo mondok nang Madinah nang gone Kanjeng Nabi. Ana santri teko Iran, teko Persia namanya Salman Al-Farisi. Teko Iran mondok nang gone Kanjeng Nabi. Bahkan ada yang dari Shotgun Afrika. Bilal bin Rabah. Mondok nang Kanjeng Nabi. Makane kiai diarani kiai serius. Kiai temen iku nek santrine teko ado-ado. Tonton kiai-kiai alim mesti santrine teko ado-ado. Mbah Anwar An-Nur santrine mulai Sabang sampai Merauke, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi. Arek iki kari nerusno. Sopo gak iso kari nerusno? Makane sing kiai temen ya Mbah Yai Anwar. Lha nek iki rodok kiai ngono ae mekan. Wong kari nerusno tok. Ayo coba ngrintiso dhewe, ayo. Iso tagak kaya mbae. Mangkel ya wis kok. Kiai ku lek kiai temen, santrine teko ado-ado. Rungokno ta? An-Nur Bulu Lawang. Santrine teko ado-ado. Sa Indonesia bahkan ada beberapa dari luar negeri. Ploso, Lirboyo, Sarang, Langitan. Kiai-kiai sing temen niku. Santrine mesti teko ado-ado. Iki lek ana kiai santrine lagi lingkup 2 RT. Ojo kesusu ngaku kiai dhisik. Iku lagi rodok kiai ngono. Wong kadang duwe santri lagi lingkup dicek dulu. Cek. Padha munine. Salan kene. Jare disuwuk Gus Fakhrur mati jare. Ya wis gak apa-apa ngandel ae aku ngandel. Ngandel ae. Lamun mandi yo mbae sing mandi gak kira dekne. Dah. Istri Nabi
Yang diajak ngasuh pesantren itu Sayyidah Aisyah. Sampai Kanjeng Nabi mengatakan, inna ahabban nisa ilayya Aisyah wa inna ahabbar rijal ilayya abuha. Wanita di dunia ini yang paling aku cintai adalah Aisyah, dan laki-laki di dunia ini yang paling aku cintai adalah ayahnya Aisyah, Abu Bakar Siddiq. Kenapa Sayyidah Aisyah paling dicintai oleh Rasulullah? Apa karena kecantikannya? Bukan. Memang Sayyidah Aisyah itu cantik luar biasa, sampai Rasulullah punya sebutan khusus untuk beliau, Humaira, yang putih kemerah-merahan, cantik luar biasa. Aisyah itu saking cantiknya, cara kene no endi yo, saya coba. Lapo tuwek ngacung yo. Tuwek. Sembuh bro. Iki ganggu tok ae operator iki. Sik endi ya Aisyah iku? Gambarane sik. Kene tuwek-tuwek tok iki. Sik. Kanok. Sorry, enggak ada yang level. Ya enggak ada yang level sama Aisyah. Aisyah dibanding no buruk-buruk ngono iku. Enggak ada yang cantik luar biasa. Tapi bukan karena itu Rasulullah paling cinta. Kenapa? Karena Sayyidah Aisyah itu di samping istri, beliau juga sebagai bunyai yang diajak mengasuh pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dari ummahatul mukminin, istri-istri Rasulullah, yang paling banyak meriwayatkan hadis adalah Sayyidah Aisyah. Dah, Kanjeng Nabi mulangi para sahabat. Para sahabat dua santri namanya tabi'in. Sampai level tabi'in ini didhawuhaken farubba muballighin au'a min sami'in. Pirang-pirang wong sing dikandani luweh iso madai ilmu, luweh iso nampung tinimbang wong sing krungu langsung. Sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi sahabat. Tabiin gak krungu langsung teko Kanjeng Nabi, tapi dikandani sahabat. Jadi banyak tabiin yang lebih bisa menampung ilmu daripada generasi sahabat. Maka para santri kalau jenengan jeli, disiplin keilmuan itu adanya pada masa tabiin. Ilmu qawaid, ilmu usul fikih, ilmu nahwu. Sahabat masa kenal nahwu? Sampeyan tahu krungu ana hadis Abu Bakar Siddiq bahas tamyiz, bahas maf'ul mutlak, bahas hal, gak ono. Kok gak ngerti ya dijak bahasan nahwu ya? Wis gak ngerti ya wis. Nah, terus wis mudun sampai ke Indonesia, dibawa oleh para wali kira-kira abad ke-14. Ya walaupun abad ke-10 itu udah mulai ada bibit-bibitnya, tapi pergerakan Islam di Indonesia, masuk ke Indonesia itu dalam catatan sejarah abad ke-14. Jadi agak telat ya, mlebune Islam nang Indonesia iki rodok telat dibanding ke negara-negara lain. Islam udah masuk ke Spanyol, ke Rusia, ke Eropa, ke Afrika, itu abad ke-7 udah masuk. Ke Indonesia telat abad ke-14. Makanya nang Indonesia iki lek ono acara apa-apa kok telat, itu sesuai dengan fitrahnya sejarah. Semakin telat semakin Indonesia, lek gak telat gak Indonesia. Ono kiai diundang jam 7, tekoe jam 9, Indonesia banget. Apa maneh wong NU? Apa maneh NU? Undangan baksul masail jam 8, prakteke mari asar. Semakin telat semakin NU. Kiai NU diundang kok gak telat, gak pantes. Loh ini karena masuknya Islam ke Indonesia ini telat. Makanya Indonesia ini apa-apa ya telat. Kemajuan ekonomi telat. Teknologi telat. Olahraga wes. Nah, Mikil wis mati ping pindho wisan. Islam udah masuk ke Spanyol abad ke-7, dibawa oleh Tariq bin Ziyad.
Adik-adik santri sampean kalau ngaji nahwu nazom alfiyah. Iku duduk karangane wong Bulu Lawang. Sopo sing ngarang nazom nahwu alfiyah iku? Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Andalus iku mana? Malang jare. Daerah kopi kono ah. Ndampit iku. Spanyol. Jadi Imam Ibnu Malik sing aran Alfiyah iku Spanyol, negarane Real Madrid, Barcelona, Valencia, Atletico Madrid. Apal kulino purpuran. Gregetno arek-arek iku. Halo. Halo. Nah, jadi Islam udah masuk Spanyol abad ke-7. Gitu. Makanya ada ulama besar di bidang ilmu nahwu itu tadi. Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Jayyan itu kota di Spanyol yang dulu menjadi pusat perekonomian, namanya Jayyan. Masuk ke Indonesia dadi Giant, dadi mall jenenge Giant. Lah mergo Islam nang Spanyol buyar, makanya nang Indonesia Giant ya buyar sisan. Saiki lha wis gak ono Giant. Gak ngandel ya wis. Islam udah masuk ke Iran abad ke-7. Abu Ubadah Ibnul Jarrah yang membawa. Makanya adik-adik santri sama ngaji kitab Fathul Qarib, itu karangannya Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Asfihan itu mana? Asfihan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran. Dan Asfihan ini kota yang paling ditakuti sama Amerika Serikat. Sampai sekarang satelit pengintai Amerika itu selalu dihadapkan ke kota Asfihan, karena di Asfihan ini ditengarai menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Jadi Amerika, negara adidaya, superpower katanya menjadi polisinya dunia, iku wedi ambek nuklir, kalah ambek wong Indonesia. Nuklir mlebu Indonesia dipangan ambek wong Malang, bakso nuklir. Ono bakso granat. Makanya aja kuwatir Amerika gak kira wani ambek wong Indonesia. Indonesia panganane keren. Bakso nuklir dipangan, bakso granat dipangan. Nduk Surabaya ono rawon setan. Lho ya temen, sambele ae sambel mercon. Ayo coba wong Bulu Lawang tongseng lho dimplok. Molen ya doyan. Coba ibu-ibu sore-sore ngledesi jajan ditakoni, sampean mangan jajan apa be? Kopeng gajah. Kopeng gajah dikletisi kok. Gak kira wani Amerika ambek Indonesia. Gula ae batu, pasir. Coba. Woi sakti-sakti ini. Wes. Islam udah masuk ke Afrika abad ke-7 ketika Amr bin As diangkat jadi gubernur Mesir. Mbok tak ceritani ngene-ngene sampean yo gak paham kok. Ya baik, terus masuk nang Indonesia sampai zaman penjajahan. Para kiai dan para ulama lah yang mampu mengobarkan semangat juang melawan penjajah. Dulu yang membakar semangat patriotisme, semangat perjuangan untuk melawan kolonialisme, angel men ngomongnya, melawan penjajahan itu para ulama, para kiai, ijen dan polisi gorong ono. Duh, kenapa kiai yang mampu membakar semangat perjuangan? Gini loh, karena kiai itu menjadi ikon di tengah-tengah umat. Segala problem keumatan bisa selesai dalam tingkat kiai. Wong biyen iki masalah opo ae marane nang kiai. Nggih napa nggih? Duwe anak nakal ya mara nang kiai. Yai nyuwun anak kula niki disuwuk yai. Nakale 17 derajat iku.
Mari ngono karo yaine, wis kono jukukno banyu kolah wudune santri ngono tak Fatihane ombekno anakmu. Waras nakale. Piyen ngono, Yai bojo kula niki meteng wis 10 wulan kok. Gorong doboli sian. 10 wulan gak lahir-lahir. Nyuwun suwuk Yai cek nang lahir. Akhire kene. Banyu sak gelas disuwuk pendobolan. Ngono banyu diombekno ya perocot lahir temen. Biyen ngono kok. Wong biyen masalah apa ya mara utange akeh, mara nang Yai. Yai utang kula kathah Yai. Iki wayahe ditagih Yai, delen kene. Kula njaluk donga Yai supaya wong sing kula utangi niku lali cek gak nagih. Ambek kiyaine dikek ijazah. Wis gampang wacana ayat kursi. Wacana ayat kursi engko kapan tepak ayat mandalladzi yashfa'u 'indahu. Wacan sing dawa karo bayangno wong sing kon utangi. Mandalladzi yashfa'u 'indahu, bayangno wonge. Insyaallah lali gak kira nagih. Iku nontok metentenge duwe utang iku. Kate dipraktekno iku. Ayat kursi sik gorong mandi tambahi ayat meja. Biyen apa-apa mara nang kiai kok. Utang akeh mara nang kiai. Yai bojo kula cerewet Yai. Wis kula niki serba salah, nduk omah diomeli, gak nduk omah diomeli, kerja salah gak kerja salah. Kula njaluk donga sing kena digawe mbungkem cangkeme wong wedok. Wis gampang wacana iki, cilika cilikem, bumi mengo cangkeme bojoku mingkem. Sebulno cangkeme lek tepak wonge turu. Dikeki ae padahal kiyaine sik tas dicelathu bojone. Oh nek gak tau dicelathu bojo iki gorong kiai jenenge. Biasa. Iki yang blenger dicathu bojo, tapi yo mbok kok sik iso lemu sikan. Biyen masyarakat duwe keperluan opo ae mara nang kiai. Biyen. Saiki kiai mulai ditinggalkan. Anak nakal sekarang larinya nggak kiai ke psikiater. Kiai gak payu toh. Duwe bojo mbaba tuwa wis 10 wulan lebih kok gak lahir-lahir, gak maro kiai saiki. Rumah sakit, dokter spesialis. Spesialisnya iku jenenge SPOG. Spesialis ogok-ogok. Lho kan SPOG iku. Saiki wong utange akeh, gak maro kiai, gak koperasi simpan pinjam. Soale wong-wong ngerti lek kiyaine dhewe utange akeh. Kiai wis mulai ditinggalkan saiki. Mangkane ojo salahno lek kiai dadi tim sukses. Kiai cerdas iku. Soale wis gak pati dikanggokno ambek masyarakat. Wong kula niku pengenane kena pandemi 2 tahun gak ono undangan balas, Gus. Duh, maren iki lek diterus-terusno. Padahal santri sing melu aku 1.500-an gratisan mangan kabeh. Iki lek pandemi terus yo opo iki aku. Aku wis duwe rencana, iki sampe pandemine gak entek-entek, kate ndukun aku. Oh, rambut wis mulai tak dawakno, Gus. Donga-donga wis tak ungkali maneh wisan. Wis pokoke pandemi gak mari-mari ndukun aku. Soale nang Indonesia iki dukun prospeknya cerah. Lho iya wong Indonesia iki prinsipe kalah duit menang wirid. Kalah pangkat menang tirakat. Kalah donya menang donga. Lha Indonesia lak ngono tingkat prinsipe. Kalah donya menang donga. Kalah umuk menang suwuk, kalah duit menang wirid, kalah pangkat menang tirakat, kalah rupa menang dupa, kalah rupa-rupa bongko. Kalah rupa-rupa ya kudu ana menang siji-sijine ya. Aduh gak mari-mari. Wes. Mau iya. Modon lho. Loh, para pejuang itu banyak ulama, pahlawan-pahlawan nasional, kiai-kiai.
Anggite. Sorry Dan. Lha peristiwa 45 sing mateni pimpinane tentara sekutu Jenderal Malabi dudu polisi, dudu tentara. Santri. Aku roh dhewe pas nonton filmnya. Dadi lho film kan yo fakta sejarah to. Lho teko ndi lek gak teko film? Wong aku yo gak menangi padha karo sampean kok. Modele lek tak omongi kok yo gak percaya ae. Wes. Le. Para wali berjuang nang Indonesia yo lewat pondok pesantren. Dirintis Kanjeng Sunan Ampel, As-Sayyid Maulana rahmatullah. Santrine Mbah Sunan Ampel niku mirip santrine Kanjeng Nabi. Macem-macem. Ono santri putra kerajaan Sriwijaya, namanya Sayyid Husain. Adipati Terung. Ono Terung Terong. Oh, kopeng njaluk disogrok cagak listrik yang Sayyid Husain. Ono santri putra kerajaan Majapahit, Sayyid Hasan, Raden Fatah, yang akhirnya jadi raja pertama Islam di Demak Bintoro itu. Ono santri putra ulama ternama, putrane Maulana Ishaq, namanya Raden Paku, Sayyid Ainul Yakin, yang kemudian menjadi Sunan Giri. Ono putrane piyambak, Maulana Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang, Sayyid Qasim, Sunan Derajat. Ono santri sing mantan rampok, mantan begal, mantan maling, Raden Syahid Brandal Lokojoyo, sing akhirnya jadi Sunan Kalijogo. Ini sering saya sampaikan, arek nakal kecekel kiai iso dadi wali, julukane Sunan Kalijogo. Lek kecekel wong sing gak tepak dadine Sunan Jogo Kali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Loh, para kiai, para ulama di Indonesia ini bikin pergerakan. Jalurnya dua, apa? Satu masjid, dua pondok pesantren. Semua. Iki sakjane tak terangno kabeh tapi yo kesuwen. Gak milurun cerewet. Yo kakean. Pokoknya jalure dua itu, masjid dan pondok pesantren. Terus mencetak kader-kader ulama. Dan maaf ya, pondok pesantren ini satu-satunya lembaga pendidikan yang sesuai dengan fitrah keindonesiaan. Ada satu nilai yang tidak dimiliki oleh lembaga-lembaga yang lain, namanya al-hikmah wal barokah. Ngapunten ya. Para pendiri negeri ini, para perintis negeri ini, banyak yang lahir dari pondok pesantren. Jadi pondok pesantren itu melahirkan tokoh-tokoh besar, melahirkan pendiri-pendiri republik ini. Pendiri republik ini banyak yang besar dari lembaga yang pendidikan karakternya adalah kitab Ta'limul Muta'allim, Sulamut Taufiq, Bidayatul Hidayah. Sementara pendidikan-pendidikan yang dibilang modern melahirkan dua, satu doktor, dua koruptor. Gak kata terus ndak ono sing tersinggung. Loh, coba pejuang-pejuang kiai-kiai, ono kiai Imam Bonjol, kiai, ono kiai Mojo. Pondok pesantrennya besar, santrinya banyak. Ono kiai Sentot Ali Basya Prawiro Dirjo. Ono kiai Pangeran Diponegoro, nama aslinya Abdul Hamid, hafal Quran, menguasai qiraah sab'ah. Makanya fotonya jubahan numpak jaran udeng-udengan. Sampeyan tahu weruh ono gambare Pangeran Diponegoro nggawe helm. Iku satria baja hitam iku. Ancene kiai.
Kok mbok guyu? Serius aku. Mangkane yo. Di awal-awal. Waduh, waktune wis gak nyukupi. Nggih. Di awal-awal kemerdekaan, Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantara ketika menghadap Presiden Soekarno dimintai saran, dimintai pendapat. Apa pendapat Bapak sebagai Bapak Pendidikan Nasional untuk kebaikan generasi bangsa ini? Saran beliau apa? Wahai Paduka Presiden, Panglima tertinggi Angkatan Bersenjata, Sang Putra Fajar, Sang Proklamator, jangan pernah meninggalkan pondok pesantren, jangan pernah menganaktirikan kiai dan ulama, jangan pernah menomorduakan madrasah dan pondok-pondok pesantren. Kenapa? Karena cikal bakal negeri ini adalah pondok pesantren dengan ulama dan para santri-santrinya. Mangkane rungokno. Pondok pesantren melahirkan kemerdekaan. Kemerdekaan melahirkan sekolahan sampai perguruan tinggi. Jadi sekolahan perguruan tinggi iku putune pondok pesantren. Mangkane kapan ono pejabat kok gak gelem apik karo pondok pesantren, mesti kualat. Yakin kualat. Lho akeh pejabat sing kualat karo pondok pesantren sak pirang-pirang. Gak usah tak sebutno jenenge. Kapolsek diundang pondok kok gak teko, kualat. Lah wis kok. Moh. Iki cita-citane Yai Lutfi yang harus dilanjutkan oleh Gus Zaki dan keluarga. Ya, beliau kepingin mencetak santri yang kalau Gus Fakhrur tadi membahasakan sholihin sholihat. Jadi kalau dijabarkan ya yang komplit lah. Baik secara IQ, EQ maupun SQ. Intellectual quotient, emotional quotient dan spiritual quotient. Kon ngerti ta? Makanya pertama, ayo ditirok nih bareng pertama. Rijalul ummah. Sekali lagi, Rijalul ummah bareng. Community leader, community lemper, mimpin umat itu angel. Kiai ulama itu pemimpin umat, pemimpin masyarakat, dan mimpin umat, mimpin masyarakat itu sik gampangan mimpin santri. Lek mimpin santri itu gampang. An-Nur 1 12.000 Gus. Berapa santrinya Gus? Wis to, An-Nur 1 iki misale santrine kok 12.000. Gampang mimpin santri 12.000. Kiyaine dawuh ngetan 12.000 santri, ngetan kabeh. Gak ono sing wani ngalor ngidul ngulon. Wong kiai nduk pondok iku koyo remote. Loh ya karena di pesantren itu adalah departemen tertinggi yang ditakuti semua santri. Namanya departemen kualat. Mimpin santri ku gampang. Santri 12.000. Kiyaine kok perintah, santri ngidul kabeh. 12.000 santri ngidul kabeh. Sitok gak ono sing wani ngalor, gak ono sing wani ngetan, gak ono sing wani ngulon. Gampang mimpin santri ku. Gampang. Tapi lek mimpin masyarakat angel, jangankan ribuan. Mimpin wong Bulu Lawang 10 ilo angel. Apa maneh wayah pilkada. Gus Fakhrur iki dawuh. Rek. So pilihan iki yo milih calon nomor iki. 10 diomongi Gus Fakhrur, sing 7 mbantah,
Sepurane Gus, aku wis oleh ndum-nduman teko kono kok. Kon yo gak milih ngono. Gundulmu. Angel ancene, mimpin masyarakat, mimpin umat iku angel. Angel wis angel. Lah kiai ku yo mimpin santri, yo mimpin masyarakat. Makanya harus punya jiwa ar-ra'i. Kudu duwe jiwa among. Nek dalam tembang ilir-ilir itu diungkapkan dengan cah angon, cah angon. Kiai kudu iso ngemong nang masyarakat, kudu iso angon masyarakat. Lah angon niku mengetutkan. Ngetutno lho. Lah namanya mengetutkan iku nang burine. Ibarat angon wedhus. Angon wedhus iki kudu nang burine wedhuse. Sampean tau weruh wong angon wedhus? Mesti nang burine wedhuse. Lek apan wedhuse mlakune wis tepak wis bener dijarno. Engko lek gak tepak baru digetaki. Iku angon. Lah nek nduk garepe wedhus dudu angon niku blantik. Wedhuse manut gak manut diseret sampai melet-melet gulune ketekek gak ngurus. Makanya sampean lek milih pemimpin niku pemimpin sing iso angon aja lek pemimpin blantik. Ketekek sampai melet-melet kon lek pemimpinmu blantik. Soalnya ngomong masyarakat kudu iso ngetutno senengane masyarakat apa ditutno nanti disisipkan nilai-nilai Islam secara perlahan-lahan. Contoh sederhana, masyarakat zaman dulu senengane gending-gending. Para wali pejuang agama menciptakan gending-gending yang disisipi nilai-nilai keislaman. Terciptalah gending kayak cublek-cublek, banterono cublek-cublek, gundul-gundul, turi-turi, sluku-sluku. Sampai saiki saya do hafal. Diomongi kok. Hoi. Loh, lek anak cek bekti nang wong tua diulangi donga Rabbi ghfirli wali walidayya. Gak iso muni wali walidayya. Angel akhirnya lek nyelameti arek cilik Rabbi ghfirli wali gaekno simbol jajani weliwel. Gak ngandel ya wis. Kate syamir khairan fatlukil bagha repot semar gareng Petruk. Yo sampai sering saya sampaikan. Ojo kalah karo kodhok. Kodhok iku lek dikai nikmat ngaji. Nggih ta Yai. Lho gak percaya. Tonton rungokno nduk kali kapan kodhok mari dikai udan. Ngaji. La in syakartum la azidannakum wala ing kafar. Lho kodhoke ngalih mrene. Oh ngono. Nyonto tawon. Lho wong kok dikongkon nyonto tawon sih. Tawon uripe zikir tok. Tonton lek mabur iku krungu melame. Padahal iku zikir tawon niku. Allah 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 Allah. Nyebut Allah. Gak percaya nyekelo setuk templekno kupingmu, rungokno. Engko lak mesti Allah, lak mesti. Diomongi kok. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa saja yang ada di langit dan bumi bertasbih memahasucikan Allah. Itu diimplementasikan, diekspresikan oleh binatang yang namanya bebek. Bebek itu selalu bertasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Krungu asli subhanallah, subhanallah, subhanallah. Gak ngandel ya wis. Wara kok. Kon lek dikai nikmati syukur aja kalah ambek sapi. Sapi mari dikai mangan, dikai ngombe, syukur. Alhamdulillah. Ayo ngomong apa persis.
Yo gak kok titik-titik haram, syirik, bid'ah, haram, syirik, bid'ah. Wong iki kapan ngono iki ketara ngopine kurang kentel. Asli kurang adoh ngopine. Makanya pertama iki dhisik. Wis, ringkes-ringkese. Yang kedua, iku lho mentelengi aku ae. Tirono Rijaluddin, ayo. Spiritual leader. Wis mbok sak karepmu. Kok suwal-suwal ngiler. Punya daya spirit, punya nilai kekuatan. Ini batiniah lho. Sorry yo, kiai-kiai mbiyen lek dibanding karo wong pinter-pinter saiki gak ono apa-apane. Ngapunten-ngapunten, kiai mbiyen nek mulang dibanding dosen-dosen saiki lek muruki mahasiswane kalah kiai mbiyen. Oh, dosen-dosen saiki sing titele S piro iku sampai SP 23 ta piro iku. Enak-enak lek mulang. Kiai-kiai mbiyen kalah nek urusan ngono iku. Sorry, tapi maaf. Asarnya, pengaruhnya dalam membawa perubahan kebaikan kepada murid-muridnya kan apa-apa nih wong pinter-pinter saiki. Kenapa? Spiritnya lemah. Niki biyen kadang mulang gak cetha blas, Bu. Mulang nang gremeng gak cetha. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab khatam lho didol neh payu. Ngaji khatam yo kitabe didol maneh payu. Lek gak ono sasane blas. Santri kate maknani kate ngesai yo apa wong kiyaine lek mulang koyo pendekar Shaolin ngono. Tapi santrine hebat-hebat ayo. Ilmune kok manfaat, kok barokah. Kadang kiyaine wis sepuh. Maaf, pandangannya udah agak kabur, nggae kacamata kawandel koyo toples. Kacamataan ndowingkluk. Kitabe wis lawas ate mblobor sisan. Dadi jenggileng sampe nyureng-nyureng maca balah nang santrine. Wal jamalu utawi untu. Onto dimaknani untu. Santrine ana sing duwe sasan, dielingne mbek santrine. Onto Mbah Yai. Lah iya, onto sing duwe untu. Nek kiai kan yo moh kalah kok. Jamal kuwi onto sing duwe untu. Lek gak duwe untu jenenge nakoh. Kiai aja sampai kalah. Wal jaradu lan lawang. Walang Mbah Yai kok lawang. Lah iya, walang sing mlebu teko lawang. Wal hayatu lan alu. Ula Mbah Yai. Ha iya, ula sing gedene sak alu. Lu ngono ku santrine kok hebat-hebat, ilmune manfaat. Ayo coba. Mergo iki lho, daya spirit yang memunculkan al-hikmah wal barokah. Kadang-kadang kiyaine mulang lho gak paham. Ono lho kiai mulang gak paham. Kapan ditakoni karo santri, ojo kakean takon, rungokno ae barokah-barokah. Padahal dekne gak paham, gak iso nerangno. Alasane barokah. Ojo kakean takon, kasratus soal alamatus sial. Nek kakean takok nggare sial kono. Kaya Bani Israil ae to, kak takok nggare turun adab. Padahal kiyaine gak iso nerangno. Ojo kakean takon rungokno barokah-barokah. Sorry ya, rahasiamu tak bongkar. Tapi nyatane yo barokah temen. Ngono lho Bu. Ini kelebihan pondok pesantren. Nah, yang terakhir. Ya kapan-kapan lek diundang maneh tak terangno. Iki wis suwi kok. Rumangsane ngadeg terus gak kesel ta.
Ayo takono bojomu ngadeg terus kesel tagak. Rijalul fikr bareng intellectual leader. Wes mbok sak karepmu. Pesantren itu pusat keilmuan. Sorry, saudara-saudaraku, saudara-saudara saya, orang-orang pinter yang bukan alumni pondok pesantren, orang-orang pinter yang di luar lembaga pondok pesantren, maaf, saudara memang boleh pinter, tapi maaf, jangan pernah merendahkan santri, jangan pernah merendahkan anak-anak pesantren. Santri ini ketoke ngelumbruk-ngelumbruk, ketoke gudiken, kukur-kukur, gitar ya. Pakaiannya morot modol, tapi ilmunya jangan diremehkan. Kenapa? Karena ilmunya santri adalah ilmunya Rasulullah, sanadnya nyambung sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jangan pernah diremehkan. Sorry saudara-saudaraku, orang-orang pinter yang penjenengan nggak pernah mengenyam pendidikan di pondok pesantren, nggak pernah mengalami suka dan duka hidup di pesantren. Sorry, jangan pernah meremehkan pondok pesantren. Kadang-kadang ngapunten, mungkin jenengan sering kepireng. Sering kepireng saya ngomong, rungokno to. Sholat subuh itu yang bener, nggak usah pakai kunut. Yang paling sahih hadisnya mutawatir, yang nggak pakai kunut. Sorry, kami orang-orang pesantren punya dalilnya. Kami juga tahu kok dalilnya subuh nggak pakai kunut. Kami juga punya dalilnya subuh pakai kunut. Cuma disiplin keilmuan kami mengharuskan kami subuh pakai kunut, dan kami menghargai saudara yang subuhnya nggak pakai kunut. Ngono. Dikira arek pondok gak ngerti dalile subuh gak ada kunut. Yo ngerti wong pondok gudange dalil loh. Ngerti dalile subuh gak ada kunut, ngerti dalile subuh sing gawe kunut, tapi sanad keilmuan dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami pakai kunut. Guru-guru kami, kiai-kiai kami nyambung ke Rasulullah. Tarawih itu yang benar 8 rakaat. Bentar, kita anak pesantren tahu dalilnya tarawih 8 rakaat. Kita juga punya dalilnya tarawih 20 rakaat. Kita juga punya dalilnya tarawih 36 rakaat. Tapi gak kira payu ndek bulu lawang. Dikira gak ngerti ya. Ngerti arek pondok dalile tarawih 36 rakaat yo ngerti. 20 rakaat yo ngerti. 8 rakaat yo ngerti. Sanad dan disiplin keilmuan kami mengharuskan kami untuk tarawih 20 rakaat, dan kami sangat menghargai panjenengan yang tarawihnya 8 rakaat. Hargai pula kami yang tarawihnya 20 rakaat. Ngono, Bro. Arek pondok pusate dalil. Al hasyarat kulluha halalun. Kegermetan kabeh halal. Ngerti dalile kok dianggap ora ngerti dalile. Salat subuh dikosori loro dalile. Aja tek guyu. Arek pondok dilawan. Sing gak ana dalile iki maghrib dikosor gak ana dalile. Ya apa sak rakaat setengah ngono ta. Makane sampean aja atik titik-titik bid'ah, titik-titik bid'ah. Iki gak ana zaman Kanjeng Nabi bid'ah. Untumu ya bid'ah. Untumu ya gak ana zaman Kanjeng Nabi kok. Makanya lek cara Imam Syafi'i bid'ah itu ada 3. Ada bid'ah wajibah. Ya oke bid'ah, tapi wajib. Contoh, membukukan Al-Quran. Bid'ah zaman Rasulullah nggak ada Quran dibukukan. Bid'ah tapi wajibah. Bangun madrasah diniyah, madrasah pesantren. Bid'ah itu zaman Kanjeng Nabi gak ono bangunan model ngene-ngene iki. Tapi wajib. Mempelajari nahwu. Bid'ah zaman Kanjeng Nabi gak ono nahwu, tapi wajib. Soalnya tanpa nahwu nggak bisa memahami Al-Quran dengan benar. Paham? Ono bid'ah sing muharramah, bid'ah haram. Contoh, aku ki ahli sholat, yo ahli sholat, yo ahli sholat. Tapi lek mari asar ojo ba'diyatal asar. Kesregepen niku jenenge. Lek mari subuh ojo ba'diyatas subuh. Aku ki ahli poso, hobi puasa. Oke, sampean ahli poso ya ahli poso, tapi nek riyo yo ojo poso. Paham? Ono bid'ah sing makruhah.
Iki makane pentingnya ngaji, pentingnya Yai Lutfi ngerintis pesantren. Gus, terusne Gus. Santri-santri rungokno. Bid'ah sing makruh. Contoh, sampean bangun masjid, sampean ukir wapi, kapien sampai ganggu kekhusyukane wong salat. Akhirnya gak eleng pangeran nonton ukiran ae. Makane sampean yo ngono lek gawe mukena salat jamaah iki biasa ae, aja kakean bordilan. Saken makmum sing nang mburimu. Allahu akbar kabir walhamdulillah. Cek apike bordilan. Nanti saya iku tukune Allah. Iku mesti online niku, mesti online. Allah liman hamida nonton do Instagram mesti dekne oleh toko iku. Iku makro. Ayo, salat gawe pakaian sing macem-macem kakean tulisan niku ya makruh hukume. Arek enom-enom rungokno, soalnya aku tahu ngono iku. Nduk garepku ngono arek enom salat kaosan. Lha tulisane iku sing maca iki gendeng. Lah sing maca tepak aku. Wis kudu tak jongkrokno ae. Coba. Lah pondok pesantren ini pusatnya keilmuan. Makanya santri iki ketoke ngono-ngono iku. Tapi lek dites IQ, dites kecerdasan, gak kira kalah. Iki kalau kulino dilatih kok. Iki maf'ul mutlak tahal. Dilatih kok. Kulino ngapalno, kulino diasah otaknya. Ojo cilik ati sampean santri-santri. Kapan-kapan lek aku diundang maneh tak terangno kapan-kapan. Wes iki tutuk jam 11 kok. Sangkingane subhanallah saya kenal baik dengan beliau, Allah yarham Yai Lutfi Abdul Hadi. Sebagaimana yang disampaikan oleh Gus Fakhrur tadi, dan saya juga menjadi saksi bahwa beliau orang sangat baik. Beliau alim, beliau abid, beliau arif, dan jelas nyata-nyata tinggalan dan warisannya pondok pesantren. Terus nih Gus Zaki, terus nih perjuangannya abai. Yai Lutfi gak ninggalno perusahaan. Duwe perusahaan apa? Gak duwe utang piro-piro. Gak, Gus Fakhrur yo gak duwe perusahaan. Gak duwe. Duwe ta? Gak ada, Gus. Sik dadi ketua PBN wah nyaran duwe perusahaan wis. Gak duwe. Beliau, ya saya tahu betul beliau oleh lemune tok ini. Oleh lemune tok. Mulai kecil sama abahnya sama mbahnya udah digembleng untuk jadi ahli berjuang. Mulai kecil saya tahu persis beliau. Sering diundang ceramah gak bayaran, sering. Lek aku yo emoh lek aku kon ngono. Lah nek iki ngenteni sing ana bayarine yo suwe. Ya memang sudah dididik ahli berjuang oleh abahnya, oleh mbahnya. Ngono. Gus Zaki sampean ya mencontoh beliau. Ngerintis mulai dari pengurus ranting coba. Mulai pengurus ranting sampai saiki dadi ketua PB. Ya. Bawentino metu siarane. Mari iki terus ngomong. Prosoku sekjene Gus Ipul prosoku. Tapi sing ngomong kok iki ya. Aku sampai bingung sekjene sing ndi. Ya karena memang beliau karib, beliau mukhalid sama Gus Ipul, deket sama sekjen. Karena aku barang ya deket. Kulino poyok-poyokan, kulino gojolokan Bu, sampai kadang-kadang lepas kontrol kula. Neng panggung nek ketemu, yus ngene iki gojol-gojolokan ngene iki biasa. Tapi sampean gak oleh gojoloki, gak levelmu. Ngawur kualat kon. Nek gak kualat karo arek iki ya kualat bae sampean. Lek aku yo mosok mentolo sih aku kualat. Gak padha kiyaine kok. Padha kiyaine. Atik mbae jenenge Anwar lho. Ate ndongakno aku iso keliru mencelat nggone mbae. Ayo, gak kira wani soalnya jenengku padha karo jenenge mbae. Ayo misalnya aku didongakno, muga-muga Anwar kere ngono misale. Ya nek Anwar aku, lah nek Anwar sing Anur 1, ayo. Mbane didongakno elek. Gak oleh. Mangkane diapa-apano gak kira wani. Iki putuku iki. Dari segi nama. Dari segi nama menang. Nyembah ngapunten sanget, nyembah ngapunten. Nggih, didongakne Gus Zaki ini. Kuat, hebat.
Nurul Ihsan Al Murtado makin jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.